Mboten niki niku serius. Kula niku. Jenengan niku pripun? Ya ya rasa nganggo ngelek-elek aku ning mburi ngono lho, Mas. Karepe kok duara kebang. Aku ngomong apa ae? Mboten jenengan matur apa saiki jujur mawon kali. Lah matur napa? Jenengan lah jeneng lah ya dur-duran to, ora mungkin to ya nek arep matur sik neko-neko. Lah nyatane kowe ngundangke aku ning campursari nek juang ki arep aku ora. Mas juang ki arep aku. Mongko aku ya nek ngono kae iki ya gerguyon, makane jare baper, mergo tak guyone perkara sebrakan. On, berarti wingi-wingi wonten guyon sing ngaten niku jenengan to. Gek kula jenengan matur dek yus nek kula ora trimo napa pripun ngaten to. Aja so, suwe-suwe selak. Iki penonton iki duwe emosi. Iki ngene. Ketene. Nek-nek perkara iki aja nggonang panggung, iki ditanggap tenanan. Ya tak mergane. Mergane, mergane kula pun kadung teng mriki niku pun kadung wirang. Lah wirang aku to. Ora sak takon saiki jajal iki kepiye. Lah jenengan iki gadah bukti mboten Mas kok waton. Duwe iki cete batu. Soale nek liyane niku mboten mungkin, liyane mboten mungkin. Mungkin. Iki kayak mendang rampung kok dikareke ditung nang buri iki nak tanggapan ya masalah do dinggo koyo ngene Mas. Mboten urusan Mas, mboten urusan. Iki nek sampean urusan tak urus iki mergo anakku kowe urusane karo aku. Mergane niki penuding kula punen. Acting wit tenanan yo dipikir tambahane pangertosanipun. Niki penonton pun kebacut do sengit kalih. Ora ngene do sengit. Bye.
Mbah nuwun alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe. Pentas hari ke-6. Hari ke-6. Iya. Iki nganti piyaga-piyaga padha do ngantuk. Iya. Mulane kuwi. Ya ora masalah. Saking dinilai awan padha malah do campur sari. Dumeh ragane kuat kowe apa dikira wengine ya denglek deng. Iya. Ora masalah, heeh. Iki Titi Wanci. Awake dhewe caos pelipur. Panglipur, heeh. Caos panglipur ana ngersane keluarga besar Trah Wangsa Ikrama. Iya, ana ing laladan Dusun Banyu Kendil RT 3 RW 6 Kalurahan Bendung Kapane Won Semin Gunung Kidul. Iya, Yogyakarta, DIY Indonesia Raya. Iya. Ayo toh. Aku nek angger krungu kata Semin iki langsung tertuju. Nyang sapa? Wiyaga. Ra ngono, ana sing wong Semin ana sinden. Lah mulane kuwi ayo. Angger we ngadeg kok wis mburi do rasan-rasan macles. Apa dikira? Anyep. Ayo mulane kuwi nggih. Talu punika kanthi adicara temu Trah Wangsa Ikrama. Ya reoni. Reoni keluarga besar Trah Wangsa Ikrama utawa temu Trah Wangsa Ikrama. Oh iya. Dalu punika wah luar biasa saestu. Nderek mangayu bagya sartanipun nderek ndedonga lan memuji mugi-mugi kanthi wontenipun reoni utawi temu Trah menika keluarga besar Trah Wangsa Ikrama tambah sansaya rumaket pasedherekanipun. Amin. Lan dipun paringi karaharjan karahayon wilujeng kalis ing sambiko langgenipun sami makarya. Anggene pun sami nindakaken jejiban kewajibanipun piyambak-piyambak. Amin. Lha nggih, Sire. Lah iya mulane. Mulane kuwi, pokoke donga terbaik. Iya. Lan ya matur sembah nuwun awit wis nimbali awake dhewe sak rombongan. Iya. Matur nuwun banget. Muga diparingi gangsar lancar berkah wilujeng wiwit purna watu lan pusana. Amin. Lan sak terusé ya amin. Mulane kuwi ana wong digunyeri bathuke. Iya. Iya. Bakul kaos digunyeri bathuke. Iya. Mulane kuwi dalu niki nganti bintang. Bintang tamu nggih menika Mbah Waloyo. Iya. Tak jenis kok kene wis siap burung. Wo ketutupan terpal dadi ora ketok. Oh iya. Transite ming apa kono kuwi dadi cedhak. Iya. Arep ngopo-ngopoi cerak. Iya. Mulane kuwi. Arep ngeranggeh ya cerak. Nggih, Sire. Iya. Langsung kemawon mengko Mbah Waloyo diserampatke suwe wis ora ngrungokne serampat. Wah iya. Serampat pelok mana? Iya, serampat selindro. Monggo Mas. Masa di mana hati
Wis aja. Mesake. Mesake wiwe ngadeg e dipeksa kok wiwe. Pokoke cekel mawon kok. Aja nesan to. Tur meneh sampean ki le joget mbok ira cerak-cerak nika wonten piyayi lho. Adek le ngatur. Ngatur kaya ngopo wae kok ngatur. Nguluhi aku ki ngopo? Aku wis duwe. Gawake wis ora nyekel kok ngene iki kowe. Apa bungker kaya ngono. Wah, kula nuwun Mbok Cangik. Kula nuwun, ketemu meleh. Nggih, bola-bali ketemu meleh. Nggih. Kula nuwun Mbak Cangik. Kula nuwun Bu Suhin. Iya. Apa kok kesel kok ya? Abot-abot golek duplak putu ya. Duplak dhewe sasane nek putu. Lah wong putu ki mung ngame sithik sampean sawek dhewe kok alesane goleke putu. Ha ya gua alasan ki men luwes kok ya ngono kuwi. Ya sing ikhlas to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, pepanggihan kalian para kadang terah saking Mbah Wangsa Ikrama. Nggih, Sore. Wah, Wangsa. Sampeyan mau dikek catetan lho. Mbah Wangsa Ikrama. Nggih, leser anu leres Mbah Wangsa Ikrama. Trae akeh banget. Nggih. Matur sembah nuwun nimbali kula kalih bojo kula. Nggih. Bojomu tenan ndi? Iya, nah aku ini. Iki ana piyayi pelayan tanggaku lho. Aku ya ngerti nek ora apa wong nyatane ku ya bojoku. Lah ijab nang ndi? Lah kena nang KUD lho. Ijab nang KUD. Lah nek pas gempa KUane ambruk pindahane KUD ya. Sisan RSUD wae. Terus jenenge jeneng tuwa. Ayo. Margane iki wong gadeng turunan rada kasta sithik. Marga nganggo marga margaku Nggi. Marga ki apa? Nggi kayak gue lani. Dadi nek metu bareng ki Nggi lani. Lah iki asmane apik tenan. Ning tanggamu ki jenenge apa duwe jeneng kok dadi ambendina malah congkrah karo tangga teparo ki ngopo? Lah apa? Lah tanggane sampean ki jenenge sapa? Arjo sapa? Oh lah wedok jenenge nang Rum. Dadi sing lanang ya muring-muring terus. Lah kok muring-muring? Lah nang Rum terus ora muring-muring. Ono lho jeneng iki sing marai kepiye ora jumbuh karo kahanan. Lah iya tanggamu kae lho. Lah ya tanggaku kono jenenge Ngajiyo. Monggo dhek ora tau nang masjid blas kuwi. Kuwi jenenge wong Ngajiyo. Aku jeneng kok ya aja dikatok-katoke karo kahanan kuwi. Lah ya nek jenenge Ngajiyo kuwi ya nang masjid.
eneng sing jenenge ngaliyane dhek metengkreng ora pindah-pindah. Yo eneng. Ha nggih. Jeneng kuwi to asma Kinarya Japa, kaya aku kuwi Waluya. Weh, nek jenenge Waluya ki ya Kinarya Japa. Heeh, wah ki wayah lu ki luar ya ki bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya Sluman Slumun Slamet. Percaya mboten, Cok? Eh ora percaya. Lah sempenting aku nak selamat ora piye-piye. Kalau sampean kok ora selamat ngono kok. Dari Waluya. Lah ya nek rak aku ki tetep Sluman Slumun Slamet. Ora wae. Napa? Apa iki bar goling ngono kok. Lah kae pas apes dakne. Nek tanggamu ki jenenge sapa kae? Sing ndi? Arjo sapa? Arjo Kisut. Nah kuwi sing cok dadi marai padu ya kuwi. Lah ya kuwi lho kok jeneng kok Arjo Kisut. Ana jenenge nggon aku ki Arjo Buang. Terus Arjo Terjun, Arjo Kisut. Oh. Lah, sing jenenge Arjo Buang kuwi merak mbubuti suket ning ngarepan omah. Heeh. Lah Arjo Kisut lewat. Rekane ya ngenyek si Kisut ki mau. Eh, suket kaya ngono kok dibuangi. Nah, Pak Buang ya kerasa males. Eh, lah wong meng kisut-kisut ngono dadi. Ki dadi lan pecok-pecokane wingi kae. Hukum karma langsung plek tek ya nang ngono kuwi. Mula wong urip ora sok gawe cilaka, ora sok gawe larane atine wong supaya ora oleh karma, ora oleh pembales kaya ngono kuwi. Ngerti ta? Kaya kowe barang kuwi. Gitu. Bejane. Niki selain niki enten pamundutan apa mumpung isih sore. Lah ya mengke dhisik to ya tak. Nggih mengko kok. Tak ganjele engko ndak dipaido. Ngerti. Iki lampu ning nggon wit-witan iki ya ning lampu. Teknologi canggih iki rumah saku wit-wit kok njedul lampune. Kae lek. Oh lah iya. Wong jaman saiki. Beda ro mbiyen. Nek mbiyen ki wayangan ki nganggo Pitromak gek kene dian sing jenenge ana plenthonge ngisor kae kuwi le nyewa nek nggon aku mbiyen ning Wonosari arep wayangan kuwi jam 4 wis dijupuk. Nganggo Pitromak kuwi. Di, dipikul ngene mburi ki wis murup ngarep watu dadi dalan-dalan ki mune kuwi arep wayangan pengere ngono kuwi. Lha nggih. Nek saiki wis nganggo kaya ngene iki. Nggih. Nggih, Sure. Wong bayen barang iki saiki karo mbiyen beda. Wong napa? Wong bayen. Lah kok beda wong ya dalan. Kok bedane iki kan ngendi? Lho ya beda mbiyen. Nek kaya nek jaman mbiyen lewat kono ndo saiki lewat ngirung. Wah ya. Kene kok tegese iki wong mbiyen iki bayen percet sing nulung iki udu bidan, udu dokter, udu mantri. Lah apa? Isik Mbah Dukun. Oh. Mongko lampune gur sentir. Ku rak peteng dedet lelimengan. Ya mongko lar babaran wayah bengi. Heeh, Mbah Dukun ki lak ya wis tuwa to. Arep jenenge dukun bayi ki ning wis tuwa. Ha iya. Dadi diundang ngono ki ya langsung njujuk nggone iki langsung nggone iki apa? Sendhe-sendhe. Nggone iki piye? Nggone sing arep bayang kuwi lho. Lah ya. Nek kon sentrongan ngono kuwi. Sendhe-sendhe. Terus karo bawa lampu cilik iki. Lampune ya ora deleh ngarepe ora kepancal engko malah ngobong sapu. Terus sing to sapu kepiye? Dengan dene kan ana sapu nggo klut-klut ngono. Wah, ya piye, ya piye. Terus kene wis ayo ngeden, ayo ngeden, ayo ngeden ngono Mbak Dukun ora kena ngono ambekan ayo terus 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 terus. Terus lah iki wis kita anu langsung tutup puat ngono jan piye ngono kuwi. Sok ngono kuwi. Diomongi lah. Jenenge keluar paksa no. Tonggoku kene lho buayen cilaka yo nan. Lah napa? Mbak Dukun iki wis pikun to tuwa banget. Gek. Ya wis gek cilaka wae. Aku ki gendake sing cepat to. Sampeyan ki nang ngendi kok sing tuntas to? Kowe ki mikira to nek disak ngomongi dukun tuwa nulungi bayi. Heeh, terus kepiye? Kalau sing dong iki sing. Lah ya ora. Nek aku mbayangke lho Pak ne. Apa? Rikala jaman semana ya to, eneng Mbah Dukun nulungi bayi. Terus gawa sentir, ta? Lah nek dilalae si sentir kuwi mau gejejak karo sing arep bayen. Terus lengane numplek. Kek kobong tekan ngedidi. Nah, kuwi lahir dene rambut geni. Omong aneh. Iki jaman biyen karo saiki beda pancen kemajuan teknologi wis makin maju. Ha nggih, Sire. Nggih to, Mbak Jange. Ha nggih, Sire. Nglendri mboten. Ke wis ya nopo. Ki ana mamundutan. Dari keluarga besar trah wong saya krama dari sesepuh nyuwun liwung. Nggih. Nggih. Apa kuwi mau ora krungu? Liwung. Lewong ya disendikane sapa sing kuwi rong dhewe wae liwungi gayeng.
Enggak. Wong gayeng-gayeng iki keri dhewe wae. Oh, keri dhewe. Sing ora gayeng apa? Sing ora gayeng ya ora ngopo-ngopo. Ora ngopo-ngopo. Kek meneng wae. Nggih. Ora ana pamundutan apa iki sing kira-kira anu. Iya, no. Sugeng dalu Mas Da yang wah nggih kula Supriyati Jonggol Bogor Timur nyuwun gending sarung jagung geng nyekar Mbak Saras. Kalang wagem sedaya keluarga trah. Mbah Jodi Keyo, siapa ini? Jodi Reyo, mugi tansah winaringan karahayon sedayanipun. Amin, amin, matur simbah nuwun 200.000 transfer. Salam juga kangge Mbah Waluyo dan Mbok Suhin, tetap sehat selalu, matur nuwun. Nggih. Sami sami. Transfer iki nggo sapa gak aku ridungake sehat ngono tapi. Oh iya. Yo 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 yo. Ora usah ngono kuwi. Sampeyan wis tuwa dhuwit arep nggo ngopo to? Opakno pitik yo ora doyan. Menungso iki nganti mati iki butuh duit arep mati. Mati yo ora no. Ora percaya, ora percaya yo wis kok. Iya. Ora ana duit yo kler-kler tenan kon. Nggih. Wong wis mati wis disuk. Sing mresane akeh banget. Lah karang wayangan kok. Menika ingkang saking dalem. Salam-salam. Senggol-senggol ora popo. Oke, senggol. Ingkang wonten munut ya Mas Erik. Nggih. Mas Rajiman kalian Mas Nardi yo ketok lho. Oke. Ingkang mantan yo ketok dadah. Oh, dadah kaya soleh tiket. Ya. Sugeng mresane sedaya kemawon. Sugeng Sleman, sugeng Magelang, moga komplit sedaya menika pecinta utawi pandemen budaya. Iya, betul. Kuwi to, anu diwaos, nyuwun tulung. Yo, kowe manuke Munir. Diwaca iki. Kaya manuk. Ngingu jare sampean iki. Manuk apa? Ngingu ya mengko kuwi. Nek ora iso maca, iki nek ngapalke huruf, iki tok gremenge anggere nyepanyepi S. Lah iku kudune mripati diambake nek aku maca tak ciutke. Nyuwun gending tak enteni. Ingkang nyekar Mbak Niken. Yo. Nangge sore. Terus iki sampean aku sak lurah. Wah, ora usah gentenan nganti kaya mikul. Katur sedaya trah wangsa ikrama. Mugi tansah pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Saking Pak Wasono pun tiba Dik. Pak Wasono cekap semanten. Endi to saking Pak? Iki lho tekan ngene iki lho. Oh, saking Pak Wasono Raharjo. Pak Jono. Oh, Pak Onku ki yo. Wasono Raharjo. Nggih, matur sembah nuwun saking Pak. Wah, iki Pak Warjono kalian Pak. Pak Wasono. Iku tenan Raharjo. Sawer transfer. Nggih. 3 juta. 300 lek. Oh, nule kurang siji, dadi 300. Matur sembah nuwun. Nggih. Manggih pun pendet wonten ATM. Nggih. Wis sapa nyarap minangkane kuwi gandeng transfer iki engkang dipun kersakaken Dik Niken. Nggih, Mbak Niken. Mbah, monggo Mbak Niken nggih. Heeh, sepati Mas. Jumeneng Mas. Sepati. Monggo. Sepati jumeneng Mbak Niken. Punggung. Asli penduduk kene iki lho. Langge sore. Asli saking Bendung. Oh. Mangke pinarak Mbah Waluyo Bu Sinin. Oh iya. Nek pakmu gedhe genah sesuk mruput ana. Jam 4 esuk kok ngampir kok kok ditinggal turu rak kok tolah-toleh. Lho esuk malah anget-angete. Oh ya ngono kaya bubur. Monggo. Angel. Lagune apa? Tak enteni. Sing dikersake tak enteni. Tak enteni. Nggih, monggo. Angga tru. Pelok barang. Pelok barang. Barange sapa? Monggo. Barange Mas Moko. Monggo. Pun nikmati menika suwantenipun Mbak Niken. Ana bawane ora ta ki? Komplit. Oh ya, sisan mawon. Awak dhewe lungguh. Lah iya. Angga tru. Swarane sapa to ki? Enggak. Tak niki. Sesuk-esuk. Ayo saiki to, Nok, apa ya ora ngenteni sesuk wis lak padhang.
Ya narat suwe ya sesuk-esuk. Kiraku kawetan citra alusnya kaya ngono biyen iki jaman cilikane dikeki pangan apa ya Pak? Wile mangan diatur ora sak-sake ora kaya kowe. Lha kok terus nyalahke aku? Swara arep apik iki aja waton mangan. Lha kowe iki bayem mlebu, kobis mlebu, timun mlebu, gedhang lep, kacang bleng. Kowe iki pengen nyanyi malah dadi jugangan. Lah ben suarane apik kudune mangane napa, Mbak? Ya nek sing ora mambu-mambu lenga. Contone. Ya kaya ancor kompor. Kowe malah mambu lenga. Langgeh tuh deh. Lah yo kowe iki. Kowe kena dititani berarti ngono kuwi ora suwe. Ah, lemah. Pasrah sama yang di atas. Baleni yo, Mas. Baleni. Picer krungu semayang pinter mas semono tau Mas Roni kok. Belum waktunya pada. Iya. Oh,
pinangani matur nuwun Mbak Niken. Langgame tak enteni. Nggih. Minangkane pamendutane sampun pun sentikane mugi kata bikin Aryo Pandipur. Nggih. Tasih wonten pamendutan malih mboten? Oh, tesih. Tasih kathah. Kamila niku kathah dipun pinangkani. Niki. Aja dadu to Pak ne sak rene to. Nah, wingi nek ra cedhakku padem panas lho. Andane adem panas. Oh ya sing aku iki ternyata acarane iki halal bil halal. Halal bil halal. Ngapura ing ngapuran. Mm. Mm. Sampean wingi wis njaluk ngapura karo kurung. Ya wis kabeh iki rak ya nganggo adat nganggo. Ora ana telate Pak ne. Kabeh iki ngono kuwi. Anak-anak do mulih do njaluk ngapura sungkem ning aku wong aku iki wong tuwa anakku ya akeh. Dadi kabeh iki bodo-bodo iki ya do mulih kabeh. Nggih disyukuri. Iki apa meneh sing dikersake? Nggih niki enten pamundutan caping gunung. Saking Bengkel Hantaro. Sebungan Sleman Yogyakarta. Arep dipinangkani ora? Dite tak pek nek ora. Arep dipinangkani iki sampean pek ya ora apa-apa. Ha iya. Nek bawalu ya ge kelas kok. Nggih. Ya apa-apa soalnya kan dek kan isi sekolah aku sampean rak wis ora dadi ora perlu ragat neh. Oh. Sekolah iki wis ora perlu repot-repot nek kaya kae dalange ya. Sing yang kuyung wis akeh kuwi agek transferane tok wis kena nggo SPP pirang-pirang taun wis ra sah. Oh, sekolah negeri dadi ora mbayar. Ora mbayar. Ya. Ayo monggo. Harus dipinangkani ora? Ya. Dilayangi, dilayangi. Langke amrane iku kudu dipinangkane ndak utang. Nggih. Langke. Balik Slendro. Oh wis. Ning ning ning. Ana kaya ngerti Slendro pelok. Arep ngejak sapa? Iki ana sing sindene beda dhewe seragam. Mangga. Sing ndi? Kuwi tengah kuwi. Sing niki napa sing niki? Iki beda dhewe seragam e. Oh iya sing beda dhewe. Kene nak, kene nak. Nah, awas dong langkai roti. Nama apa? Karo kibot. Iki biyen sampean ketemu karo bocah kecil cilik ya Pak ne ya. Oh ya. Wis saiki wis semene lho. Wong kira ya saya suwe saya mundhak. Saiki cemolong. Saiki cemolong. Isih enom, lan nek wis tuwa ya saya mengkeret ya nduk ya. Eh kok tuwa kok mengkeret? Lah nek kaya awake dhewe iki mosok iso mundhak. Nek muwan ya ta nek isih enom kecut, nek tuwa iki legi. Oh lah iya. Kok mengkeret lho. Berarti maksudnya kula kecut. Murah nang ora ngono kok. Putri. Lho cendalu Mbak Pia. Cendalu Mas. Eh Sugeng Riyadi, maaf lahir batin. Maaf lahir batin ya, suwe banget ora pedo. Nggih to Rek. Suwe banget ora melu. Nggih to Rek. Niki enten sing mboten meblu kek dadi sih. Ayo. Pun lir bukan? Nggih. Ayo. Ayo nah. Lah dereng rebukan niki. Lagi mau? Lah rembukan apa? Lah iki wis dipasake halal bihalal terus lain-lainnya ya. Langgeng. Ya wis gek minangkani pamunut pamunutan. Ya wis. Kabeh dibawani sisan 3. Ya. 3 serangkai. Ya. Saben bengi neh. Ayo to rasane kok nang mburi to. Ngajalah kok wong modale kok yo. Oh alah caping gunung ta. Iya. Aw. Jadi golek Wisnu ngono. Ingak-inguk. Hai. Saben bengi. Ora-ora nyongko to, Mbah? Napa? Nek jagungan ngono kuwi sono. Oh, ya ora nanti. Nek nek nembang wah apik ya. Iya. Ayo karakter. Konan
jumbol setengah-setengah. Iya, ora apa. Wis sedhik riyen wong nembe wisata lan iki. Oh, ya ngati-ati ya, Nak ya, ndak suwek. Mboten. Jarike. Mbon suwek. Jarike. Oh. Ojoku ki omongane kadang-kadang sok ngono. Lah ngopo to? Wah, iki lek nganggo jarik ki rak ya rada sesak to. Oh, mumbule kok jarike suwek rak ya ora ana. Ya omong tak elekke lho. Ayo. Mbon suwek. Apa? Mpun suwek. Jarike. Ora suwek apa kena dinggo nek jarik ya ayo. Ayo. Niku mboten suwek, Mbah, bolong. Oh iya. Lah iki sing kene nek bolong. Nek jenenge suwek iki jare. Nek bolong? Nek bolong? Ya semprong. Nek buntu ya alu. Oh. Semprong bolong buntu alu ngono wae. Anggah to re. Yen memajang among karo ngopo ojo ket rada atowe keneh kok. Wah, lha aku ki anak pengusaha, aku ki ora cerak ngene. Anu bro ta? Karo usaha. aku nang. aku nonton saka ngiringan hidupe apik banget lho. Beda karo hidupmu ora. Nang ngono aku piye saka ngiringan? Wong diomongi kon loro wae ya wolu tok pasang kabeh. Lah mripatku ki rak ya wis cilik to karo kuwi men ketok gedhe. Dadi malah kaya pu ketemplekan ular geni. Gue kedrep malah kaya rating. Kaya apa? Ayo gue kembang wae. Kembang wae so banget-banget lemu bengok. Lah ngopo? Biasa wae. Lah jenenge nyuwara ya sak tekanku to. Biasane ora dhuwur ngono kuwi kok kowe mak keling. Lah iki ben beto ora dadil. Ngono nek ning sing repot ngomong ae. Repot piye? Ayo bagianmu. Haba cita. Assalamualaikum. Seng panas apa? Maksud kopi ya. Panas. Wah. Hutan. Wah. Ayo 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 jalan yang acam acam acam. Wis kuku dikandani. Heeh. Kowe panas sedang. Ayo. Panas sut. Panas seten. Panas-panas. Waten panas. Panas-panas. Udane. Kurang panas ngono lho, nek bawa kurang panas. Udane. Iya. Kurang panas ya. Dipanasi. Dipanasi. Kurang udan. Ya udan nih. Ngentani mendung monggo. Siram. Kurang udan yo operasi plastik. Ayo. Tapi gunung. Ayo bojoku dadi. Oi.
iki. Anggere merem ngene iki. Nggih. Wes, yo. Wes, Mas. Wes le, wes le. Marai mumur. Wah, anggres merem ngene iki. Iki kepenaken iki anggres merem. Kepenak. Telem lunga saka kene ora. Waduh. Waluya ndi? Lho kok nantang. Aku enenge. Kowe sapa? Kowe sapa? Aku Dudu Suhen. Oh, Dudu Suhen. Sapa? Aku sing bau reksa kene. Wah. Pinten, Mbak? Sapa jenengmu? Jenengmu sapa? Oh, Mbah Mukinem. Kowe mulia aja. Aku ora arep mule wis krasa nang kene. Oh. Menak ngene. Wis bali yo nek anu yo jenenge. Bali turu. Aku gelem bali nek mbok sangoni. Oh. Saiki putune, Mbah. Yo ngene, gandeng kowe iki ora tedhas apa-apa. Nyota rai gedang bengkong dadi yo. Saru. Waduh, kumat meneh. Apa kacang yo? Kaya ketek. Demit ki ora doyan kacang. Lah apa? Duit. Duit ngono. Apa demit kok mipil? Ngawur. Kayak wis mari wae rasa sing-sing. Ora rasa ketempelan. Ketempelan ki gampang tambane. Malah dicucut. Dikletek. Ya. Ya. Lah nggih, ture. Wis, ora sida kani klebon iki. Ora aku engko ndak. Engko anggrek aku ketrusupen angel ngilangi. Ketrusupen, ketrusupen. Lah apa iki jenenge? Kesurupan. Kesurupan iki nek kesoren lek. Oh ya kewengen. Wah, bocah. Klebon sore. Aku gur nirokke bocah-bocah iki lho. Iya, iya. Suaramu iki barang barposo iki saya dhuwur. Ora. Ayo Nduk, Cahayu. Ayo Nduk. Apa adem ta? Non, apa adem? Mboten jane. Oh, lagi kene kok sedekep lho. Nutupi weteng sing anu rada ora apa-apa. Mboten apa-apa. Malah ketok seksi yo. Oh, napa nggih? Ya gone bojo kuwi nganti kaya arak bayen. Kaya gunung. Mboten sah gak mboten sah. Julajuline Pak Wardi kucing mah. Eh? Aku tuh wajib. Julajuline Pak Wardi kucing. Wajib bae kalau ya. Oke. Kaya le nyepeleke iki lho. Ayo. Kok njut nangis ya. Wah, kilat-kilit. Kasihan. Ya Allah. Arep mangan kowe ngelapi piring iki arep ngomong ngelapi. Ora ame jawu tenan sampe nek kilat-kilit ngene kaya ula sawa. Ula sawa. Ya aku duwe ning kudu ula sawa. Mencok eneng dodo. Medun nyokot. Ula kok dodo. Ula sawa. Heeh, medun. Mencok ning wit klapa. Ora ngono. Ana prawan mlaku ra nganggo apa-apa, ula medun clorot nyokot dodo. Oh, ngono kuwi. Kuwi menek ula apa? Ula sawa. Nek saiki ulane ula diwel. Ula-ula diwel. Mencok eneng wit sugel. Terus ana prawan kok rada mangkel, ula medun slorot nyokot udel. Terus kuwi rada gedhe ulane. Nek ula cilik apa ya? Ula kisi. Ula-ula kisi. Mencok neng wit turi. Ana prawan mlayu kok rada aksi. Terus ulane medun nyokot driji. Lah. Ula-ula luwuk. Mencok ning wit jeruk. Ana prawan mlaku kok ndungkluk-ndungkluk. Ulane medun clorot bali munggah meneh. Kok bali munggah? Piye to karo? Lah kok ora galak ulane? Ora mencok. Heh? Ora mencok. Lah sak karepe ulane to aku gak bojo ngono aku ngerti munggah kok. Ulane yo ndehak ngono. Weh, ayo Julajuli. Ora nadian. Wis kurukan iki gek do lali tok tinting kowe. Ayo, kutu. Wis. Awan-awan kok mangan gatot. Bareng nyokot oleh sing alot. Weh, ora dikomsek. Ngakune prawane kok bokonge wis mlorot. Wah.
ngono kuwi tandane bau te cepot. Pokang apa? Mula dulur sing duwe anak wedok yuk sing ati ati. Ngepuk mangan cadah ketimbang mabuk ayo ngibadah katur wonten ngarsanipun para kanca linangkung warga ageng trahi krama ing krama ingkang sampun wonten dalu menika tak dongake ayem tentrem uripe bagya mulya sing rawuh bengi iki yo nyuwun ana ngersane Gusti muga tansah pinaringan selamat basuki gampang boleh sandang pangan lan rejeki iki nganakake lah hiburan sing digelar iki ngono jenenge lah wayangan sing sepisan ore-ore kabudayan sebab wayangan kanggo tontonan uga tuntunan Bapak polisi nyambut gawe ora kenal awar bengi karo masyarakat yakin mesti mangayomi ngoyak-oyak penjahat karo wong sing padha judi wonten ngarsanipun bapak tentara badan harus sehat juga kuat panggul senjata rela pisah anak beserta keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa menika wonten lenggahipun bapak lurah nek ngarahke rakyat mestine lurus juga terarah karo masyarakat gede cilik mesti ramah tamah contone pak lurah kene desane gemah ripah ning yo eling dulur monggo marang pangeran ngelingono nyawa iki kabeh kono nyawa gaduhan nek bodho dunya dulur iki kono ya wong titipan derajat pangkat panguwasa dulur iku ngono mung sampiran ayo wong urip ning alam donya iki sing penting rukun ngelingi utawa paribasan urip iki mung mampir nek kelingan ngono iki ora bakal tumindak sing haneka haneka sampeyan ya kudu eling niku ayo Mas kok rasa-rasa to ket mau mergane napa kesel kowe ya ora aku ki rak bingung to bingung pripun aku tekan kene iki ora ana sing nemoni ora ana sing ngaroke sing ngebel aku ki sapa aku ki rak dadi bingung iki lah mongko tanggung jawabe karo aku bareng to kowe oh ya aku ki kok aku kok metuki sapa aku pamit sapa lah nek meditoke wae aku rak meng dingak dringu ngono ku ning kuwi. Lah jaja sampe tindak rene mongke mau ngimpi. Walah wong aku ki cetha dibel lho. Lewat HP sing landhep. Wah, HP landhep. HP landhep. Terus. Terus. Wis jelas sok malam iki, malam iki, malam iki pokoke ono sing ngebel sampean ki urung nemoni. Urung. Ora usah ngono kuwi. Nganti tekan kelas kemawon. Nggon rego ki ya wis gumatok. Heeh. Pokoke Pak Waluyo karo bojone 7 yuta nggih mboten napa-napa, Pak. Tenan ora kuwi. Ya sakmono kuwi tenan. Wah, diomongi karo dilati diesel karo lah. Langgeh sure. Wong yo ora kuwi ning ngene iki sak sak paringe ra apa-apa sing genah. Ayo nak. Ayo nduk, ndak kesuwen. Nono. Natian wah
iki cagake rumah sammu ayu banget. Nah ngopo? Nek nemu nyawang karo sikilmu lep. Nah iya. Asoka bisa. Sendikani menika pamundutan. Nggih, matur nuwun pun dipinangane, eh matur nuwun. Karang ya wiyaga ki nek kompak ya. Sinden ki nek kompak ya. Tur ya padha lahir batin leh nyengkuyung awake dhewe iki nggone nguri-uri budaya Jawa. Nggih, Mbah Waluya. Nggih, leser leres. Nggih, leres. Ning kok. Nggih. Niku wonten napa niku? Nggih. Kajenge. Oh, kajenge jati. Kajenge tekan nganggon rumah sanek manduk dalan ngono kuwi. Nah iya. Ya alhamdulillah ya dene awake dhewe iso kumpul bareng kanca-kanca wiyaga ngene. Ha iya, Mak. Nyemeng kok iki rong dina iki aku rada ora rena penggalihku. Lah ngopo? Ana sing ngabarke aku ning kono iki aku ki ngene ngono aku ngelek-elek aku ning kono. Tenan iki tak klirke sisan ora purus aku ora wedi. Wonge ya nang kene. Ngono lho. Dadi nek wingi nek ora lahir batin mending sisan wae lah. Kowe omong terus terang ngono wae. Aja malah njur ngelek-elek nang mburi. Lah kowe iki ngapa melu aku kowe gelem nguntal duitku ning kowe nang mburi ngelek-elek aku. Iki curhat Pakne. Curhat iki. Curhat ora apa-apa. Sing penting awake dhewe ngelike ya sing sabar. Wong sabar ki bakal subur. Ora bakal wong dielek-elek ki ya elek tenan. Kadang-kadang sing elek-elek ki malah luweh. Lah mulane niku. Sing sabar wae ditampa santai. Lah piye? Santai. Santai. Ya alhamdulillah ana Mbah Waluya sing iso wah tenan aku mangkat rene iki. Wong wis kaya ngene iki. Njaluk dikapake turno wong iki. Paling njaluk dikeki dhuwit. Kelingan cerita sing wis-wis ki ya wis aja. Terus sampe terulangi lagi lah kok iki ana-ana.
Wong yo ning kene yo taksi dang sisan. Yo ana paribasan damar mancung cinumpet. Tegese sing wis ki yo wis ora saged dawa-dawa ndak dadi ula sawa. Ning ngeten iki iki masalahe ora kok karo kanca-kanca yoga liyane, masalahe karo kula pribadi. Ngeten kok. Kok kompak to, Dik. Ya masalahe niku, ya wis liyane mbok yo di mbok yo kaya liyane wae to, nek misale pancen ora lahir batin tenan iki ya wis ora sah apa ya aja ngapusi awake dhewe lah. Iya pomone ora kuat melu ya ora salah ya ora sah ngono kuwi mulane kok gak awak sampean ki sebagai wong tua ki sing nengah ngono lho Pak Ne. Lah aku wis terlalu nengah wis jero banget aku ora sah suwe-suwe. Tegese ora ngono kuwi. Dadi enenge anak ya saka polahe wong tua. Dadi anak pola bapa pradah. Lah iya. Nek bocah ki kaya ngono curhat nyang wong tua, sampean sebagai wong tua njut kepiye carane nuturi. Aku rak wis meper. Dadi sing sabar ditampa kanthi sareh lan meneng. Wong sabar iki bakal subur. Ning ra isa. Nek wong bener-bener iki ora bakal kok arep dadi cilaka. Sing penting percaya diri awake dhewe ra gawe cilaka, ra gawe sirik ing atine liyan, tenang saja. Nah ini ra isa nek sak gendakan iki ra isa. Wis ora pisan ora pindho. Arepa dheweke sing gedheke aku kecil ya tetep ora iso langsung wae tak sidange neng kene wijuang sepoti Mataraman. Ora urus ngedek ini ra. Mantel aku. Eh, kaya ngene ngene iki wong pengaruh. Pripun, Dik? Pripun wonten napa? Piye? Jenengan iki guyon ning kok rada mak. Ora guyon aku tenanan aku. Karepmu saiki arepe ya iki nuwun sewu aku ora kok ngendeni mergo iki aku lagi emosi ya emosi. Emosi ora kandhang. Kok ngeten, Dik? Soale teng paklirane jenengan kula gatek-gatekke. Ki pau jenengan sengkuni nyemoni kula e. Apa niku? Ayo aku randi mengarah rono. Pripun jenenge? Yone yo arep ngono kene aku nyemoni sampean. Guyon ning panggung mergo kaya nek sampean disebrakan ning ku ora masalah, aku ora tau nagih. Nek ning panggung tak klirke aku nagih-nagih ngono kae. Ki yo gur sekedar panggung tok. Mboten iki niku serius kula niku. Jenengan niku pripun? Yo yo rasa nganggu elek-elek aku ning mburi ngono lho, Mas. Wah, iki elek pripun? Elek. Sampean iki ngene, dhisik tak eret-eret tak eneng-eneng gedhekke aku. Kalikane zaman perjuangan. Nggih. Bareng saiki wis dadi sampean melu nabu aku. Lah kok sampean tanpa tali woro kok ning mburi kok nganu aku ngene. Mbok nggih digelar digulung to, Dik Yusuf. Iki jenenge kuwi entuk warta ngoten niku sekedap nggih, Mbah. Nyuwun wekdal. Oh nggih. Nggih. Jenengan entuk warta ngoten niku saking sinten? Ya wis ana, saka kalangan ya pengrawit ya ana, sinden ya ana ning ora tak aku ora ngarani siji lan siji ne ora mung wong siji sing ngandani aku. Mboten nek sing sinden niku mboten mungkin niki. Antarane Bu Lia, Mbak Butarni, Mbak Yoga, Mbak Saras, Mbak Niken. Pokoke aku ora ngarani. Mungkin. Sing mungkin cedak kali jenengan niku Ming Mega. Ya aku ora ngarani. Saiki ngene wae jenengan pirang-pirang dino iki tak waspadake jenengan iki ulate rada beda karo biasane. Ora digorok napa. Boten serius-serius niku, konco-konco. Sik. Nyun, jenengan ampun guyon Mas Ulis. Niku lho serius. Dilarang. Pripun, Mas? Jenengan niku wonten napa kalih? Kalih Yusuf niku jenengan matur napa? Lah kula iki matur napa? Ngaku wae bae, kowe iki ngaku wae bae. Kowe iki kok kabeh kabar sing ora-ora. Iki Mas Juang iki sing gedhekne aku kecilik sak liyane Mas Ulis iki Mas Juang iki. Kowe kok gawe ngomongi aku jare wingi Mas Juang ning kono ngene-ngene ketemu kowe ning Mas ribut piye to anakmu iki? Sing ngomong barang nek rasa nggo bapak nggo aku wae. Wis karepe kok duarak kebang. Aku ngomong apa e? Mboten jenengan matur apa saiki jujur wae mawon kali. Lah matur napa? Jenengan lak jeneng lak ya dur-duran to, ora mungkin to ya nek arep matur sik neko-neko. Lah nyatane kowe ngundangke aku ning campursari nek juang ki karo aku ora Mas juang ki karo aku. Mongko aku ya nek ngono kae iki ya gur guyon, mek jare baper mergo tak guyone perkara sebrakan. On, berarti wingi-wingi anten guyon sing ngaten iki kan jenengan to. Gek kula jenengan matur Dik Yusuf nek kula
ora trimo napa pripun ngeten to. Aja suwe-suwe selak. Iki penonton iki duwe emosi. Iki ngene. Ngenteni. Nek enek perkara iki aja nggarang panggung. Iki ditanggap tenanan. Ya tak mergani. Mergane, mergane kula pun kadung teng mriki niku pun kadung wirang. Lah wirang aku to. Ora sak takon saiki jajal iki kepiye. Jenengan iki gadah bukti mboten Mas kok waton. Duwe iki cete batu. Soale nek liyane niku mboten mungkin, liyane mboten mungkin. Sing mungkin cedhak kan jenengan saged mutusi harusnya ada bukti dong. Jenengan saged mutusi ada bukti. Monggo, pundi buktine? Kula angsal nonton. Wis ngene wae. Iki kayak mendang rampung, kok dikareke ditung neng buri. Iki nak tanggapan nih masalahnya udah tinggal koyongin. Mas, buatan urusan mas, buatan urusan. Iki nah, sampai urusan tak urus iki merga anakku. Kue urusannya karo aku. Merga ini iki penuting kulo punen. Lo ini uang dibacot remuk diundang tempat. Kamu lo niku. Kene Mbah Wal. Wong sepuh disepuh ki aja mung tuwa-tuwane ngampas melu ngewangi. Nanti cuwil HP-ku asu. Wis. Sik, sik, posik. Bareng ngopo kimpul lan ngopo melu-melu kowe. Wis kok gak dirampung ning mburi, tak anteni nang kono. Ora usah do melu-melu, bise wis kebak. Ayo. Nyelo-nyelo wae malu ya ora. Wis gak gorene wis, suwen ora. Wis. Pripun iki? Ani pripun piye to, Dik? Ora getak. Apa aku mbelani jenengan aku yo mbelani kono. Aku rame hak wong loro. Ayo, gawe wis, cepet. Kesuwen ora. Seneng aneh ora malah nangis to. Wah ten cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. Iki dirembuk tenan iki, ora wurus aku. Pokoke cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. Aku muring ya muring nek aku isih iso nggunakke ndas anyep ngono lho iso. Ndasku tak cemplungke kulkas. Wah lah. Kasih kok punten lho Dik nek wonten srogal srogole kula men diperintah halangi jenengan yo ya tegel kok yo gelem kula niku waton wonten duwite tegel dasare geleman kok ya nggih sakderengipun ngaturaken matur suwun sanget kagem Mas Da ngopo aku ngopo ra ngopo wis genake yo ugi sedanten mawon sing sampun ngerayake ulang tahun kula. Kula ngaturaken matur suwun sanget. Nggih, terutama Mas Juang, matur suwun aktingnya luar biasa. Ya wis, lo entuk piala citra bar. Wis kek kuene iki dicuil-cuil. Ki karo Pak Ribut sing pake kok. Monggo Pak Ribut. Ayo. Tindak mriki. Ayo Pak Ribut men rada tenang kek ning tengah kene monggo. Ayo ya suara makan iki aja njur ngono kuwi. Tak kira ki tenan. Lah dalange nganggo misuh-misuh barang. Nggih. Sepindah malih. Ayo serius ae ngene iki lho. Sepindah malih kula ngaturaken panduwun ing arep pindhan khususipun saking Ansor Laras sugi Mas Dah. Nggih. Lan sedan pawon ingkang saestu ngepreng niki kula nangis saestu. Karena napa giniatipun nguri budaya ternyata ada breng yang luar biasa mudah-mudahan
menjadikan anak saya lebih untuk meningkatkan kesannya. Nggih, amin. Mantun nuwun. Terima kasih. Sekeng keluarga besar Trah Mbah Wongso Ikrama menika ugi mengucapkan selamat ulang tahun buat Mbak Mega yang ke-15. Nggih, semoga Mbak Mega yo sehat selalu, sukses, pokoknya doa terbaik. Amin, amin. Nek kula dhewe ya ora ndongake sesuk nek ning omah wae urusane. Goragi trane, goragi umur 15 sik kurang 2 tahun 17. Ngarep kadung ngenteni sebrakane juang mulih. Oke. Ayo. Niki Dek Yusuf, niki wau kula acting nggih pun tenanan. Lah nggih. Ya. Kula lemuring ya tenanan. Acting wis tenanan ya dipikir tambahane pangertosanipun. Niki penonton pun kebacut do sengit kalih. Orang ngene do sengit. Tiup liline ya. Iya. Seneng ulang tahun iki. Lah ya iki mau selamat panjang umur nggo nak wedo. Ngiris roti lah aku ki ulang tahun malah ngiris poman. Aku jane pengen lho kok gaweke wong iki Pak Ne Amdina ugur gudangan wae. Ora apa-apa lah sing wong Jawa ki anggere ndrok Jawa karo gudangan godrong turi cukup. Ayo dipotong rotine terus dibagekke ning pake dhisik dhewe terus kanca-kanca. Kuwi akeh rotine. Wis men bagi-bagi sik awak dhe lungguh kene. Nek upamane bagi-bagi karo nembang ora bagi-bagi nyanyi. Isone ora ana. Mboten enten. Nggih. Kula ndredeg, tasen ndredeg, Mbak. Ora apa-apa. Ora apa-apa, Nok. Oh ya karep tahanan. Lha le mendelik iki. Kurban gayeng-gayeng iki, Mas. Nek kae ora mendelik kok kae aman kae rada keturunan Cina. Nya iki pusaka setan kubur nya dinggo. Nah, iku hati-hati. Hati-hati. Heeh. Wis gek gres. Wis dhisik apa ya sing sepuh sik kowe iki. Masda separo sing gedhe kuwi kon kentekke. Atene aku njur. Oke, wah brenge masuk banget iki mau sih. Wah, pe tenan aktinge ya. Juang, wah tenan. Ora dibabiti watu penonton lho, kemo ngantian juang. Maune balang tenan no ape jane. Ayo nyelo-nyelo kok ya. Ayo cepet, Duk. Nah, oke. Kasihkan bapake apa kasihkan sapa? Monggo sak kepenake atimu. Nah. Nah. So kimpol anggere, bunuh kimpol. Nah, ya. Oke, okay, nah, sing sepisan iki roti utawa kue dinggo sapa? Kanggo sik tukang nyeblak mawon. Sapa? Mas Juang. Weh. Oh, ya, entuk Juang entuk sak pro rolase roti monggo. Cilik Juang wae ketokane cilik wae wis gedhe awake kok. Wis ora apa-apa. Terus bariki sapa meneh? Iki sing keduman roti ora usah ndedeg ora dipotong. Terus ayah tercinta, ayah tercinta, Pak Ribut Waidi. Ribut Waidi. Bawa luyo rasa kok gatekke. Ora, kok tak gawene dhewe tekan omah. Aku trimo triwul karo apa wis apa. Aku anggere man roti iki malah mules. Yo. Oke, okay, sinambi bagi roti. Santai wae iki wektu jam 12:30 kok. Ora apa-apa maksude, ayo. Limbukan iki setengah tekan setengah 4. Setengah piro? Setengah 4. Kabare jam 5. Ya, ya, wis. Katik malah kaya bakul roti. Wah, ling ireh kok iso padha ke apa bakul roti apa piye dasar. Kae ya paham kok. Ya. Ya. Nggih, iki kaping pindhone kula sukani bapak nggih, Pak. Matur suwun sampun mimbing kula dados. Mengeten niki wae kula matur suwun sanget.
karo diwelingi aja ribut wae ngono. Nek niku pun pon gaweane Bu, mboten saged. Nggih. Wis tenan nek ribut. Nggih. Iya. Ora. Aja ngomong Ibu pripun to, Pak? Oh. Ora. Ayo kek tulungi nah, ya. Nggih, matur suwun. Pisane tak weling yen nduk jenenge Roti. Mm-hmm. Sorot ki senter iki kudu sithik ati-ati mulane nek sepeteng senter ana golek ana sing apik sing ndi sing elek dibuang. Wow. Seniman kudu tetek tanggon. Aja niru Mbak Niken ning lagune ditiru apik. Yeah. Maksude Mbak Niken iki jajilik wis rabi mbiyen maksude ngono lho. Iya, yeah. Roti disorote ngati ngono kae. Ya, monggo. Sampun Mas Da ki anu. Kusendal. Gunantuk. Cepet. Jur kiprah. Iya. Nggih, sik kaping 3 kagem Pak Karyanto rumiyin. Oh, ya sing tuwa sik masa arek. Lah ya nek nganu ndisiki marang arek. Nek gedhe irunge. Lah nggih, ture. Oh, Pak. Ih, niki Pak, Pak Maratua. Aja ngono. Selamat panjang saking umur berkah. Iki mau welinge bapakmu isih cilik kok njur nyebut Maratua iki piye. Berkah selalu, semoga dalam berkarya tetap solid, kompak dan konsisten. Amin. Ayo sesuk sapa sik ulang tahun meneh saged ngelis teng WhatsApp. Mega saking bingung arep basa mara kepiye ngono kagem mara tuwi. Mara tuwa. Ki sesuk nek ana liyane Mega sing ulang tahun, ki takut arep tak prank pecat ning panggung. Iya. Ngoneh, aku gampang lah kayak iya. Aku gampang. Wis oleh motongi roti wis sik, ra apa-apa. Engko kepapetane do roti potong-potong aku butuhan ki ra apa-apa. Wis. Aku kayak potong gaji. Ki mau ana pamundutan. Apa wong gak semoro ana, lewong ya ana. Heeh. Lewong wis. Sisi deman ya ana. Hmm. Ya arep sik ndi kowe arepan? Nggih, kula amanat mawon. Oh iya, ki ya ana banyu langit seko. Banyu langit. Saking Pak Diman Hadi Wijayanto Tangerang iki diganti apa Banyulangit ora. Ya wis kok nek kowe iso Banyulangit aku kok trimo banyu asa-asan ora apa-apa wis. Heeh. Arep nembang apa? Ya. Napa Pak? Awan nggih. Sing gayeng-gayeng rumiyin ta Pak? Oh iya. Nggih. Lewong. Lewong. Nggih. Ya. Ayo Mas Kimo. Oh, napa Pak? Lewong. Yo! Yeah.
mesti cuwil HP ku. Walat tok wi. Ya ora tak cuwil-cuwil dhewe sangko emosi aku mau. Suwe-suwe kok kiwir-kiwir. Sabda ngapun mandrek nih kan betul apa-apa matur sembah nuwun simbah paling asma sinten simbah Adi oh kenapa sih ya matur sembah nuwun ya mbak muki-muki berkah rezeki ini pun lancar amin oh dari Sumatera nyuwun ngapunten pak ya muki-muki rezekinya lancar ya pak, sehat selalu. Amin. Mugi-mugi dan. Iki Mega ulang tahun sampean ora nyawer to? Nih. Ora kok sawer? Sapa? I Mega. Mboten napa-napa mbak, kula mangertos pipilane tesih kathah. Ora mentes sih wutuh ngejak. Iki matur nuwun karo sing wis peparing, bae rezeki sing saka Sumatera. Wah, Sumatera. Nggih, Pak. Pak sinten? Pak Belas. Pak Adi oh, Karjo. Pak Karjo. Pak Adi Karjo. Nggih. Kula kesupen wau. Ya. Kula kesupen. Sing napa? Mas Bayu niki lak sing. Oh nggih. Iya. Monggo Mas Bayu niki lak sing ora dalem. Heeh, ya dicaoske oh, ramah. Mas Bayu. Iki ya termasuk sing duwe ide ya Mas Bayu iki. Nggih. Ndelalah sak penemu karo aku. Alon-alon Mas Bayu, kampawedan. Nggih, matur suwun nggih Mas Bayu. Salaman. Salaman-salaman. Karo nah. Kok mudi onene bareng lho, Biah.
Iki mungkin jaluk mik iki gur mampus. Pak Kirone arep pangan dikan ngono. Gaira nonton penyanyi-penyanyi nyekel mik kok apik menak nyobong. Wong tiru-tiru. Nggih, sampun. Enten prau layar nggih, anu iki wis jam 12:30 arek budalan aku iki ora onjing. Prau layar. Derek awe monggo. Prau layar. Dikurke. Oke, prau layar menika pun koraken kene ayo nika jare selar budalan iki. Buka nuwun. Buka saron. Buka saron. Ayo Mas Juang. Prau layar, Dik. Ndi 200 kae mau. Niki sanes jeruk. Potong. Meh, lah kok malah bawa mau buka muka jeruk Garut iki. Senengane jeruk. Ya. Ayo dikurke. Kimpul kuwi senane ngono kuwi. Nggih, ngoten niku. Niki dados ndi, Mbak Cangik? Nggih, niki gandeng pun ya keter. Oh nggih, kula tak neruske anu. Nggih. Matur Bapak ya. Ibu, terah tentu kemane wandalu menika ana paribasan yujuminten mlumpat cendhela. Napa cekap semanten atur kula nek bar papat terus limo menawi lepat nyuwun pangapura. Nggih, semanten ugi kula. Monggo. Pokoknya kalau niki tak lerem sak tak marem apa sembuh ora parian aku ya. Ndak nyaingi Mbah Waluyo. Ya matur nuwun. Ya. Ayo budalan, Nduk. Iya. Kae rantak-rantak Wadyabala Trigarta lan Ngastina. Heeh, para Kurawa. Sak urunge ngetutke para Wadyabala kae luwe disayo ndedonga marang sanes Gusti. Iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae ilaruhi Ki Seno Nugroho ilaruhi para pundhet dalasan Suwantara Al-Fatihah.
Ayo budal. Iya. Sang pate sikro anoto baris nyamiciku molong tampak-tampakku meragut lambai pinarung grobyak watana gadik ku melar ngebagi suraku mu